wong sedo kuwi apa bener mligine wong Jawa, Mak? Telung dinanan, pitung dino, patang puluh, satus dino, pendak pesan, pendak pindu, sewu dino, keporo nganti sewindu. Sing duwe wong Jawa, Dek. Asline saka bumi suci kono, asal usule agama pungkasane. Ora ana, Nduk. Ati anggere wis disolati no Masjidil Haram ngono kuwi ya yes, langsung diberangkatke tanpa upacara kaya ngene dhewe. Langsung yang makom makla ngono. Torih. Torih ya apa? Tak kira torihi panganan, jebul njaluk dalan. Torih. Mulane nek wong ngaji torikah kae tegese perjalanan menuju ke jalan Allah. Maknate ora mung jarene anu pancen sengaja ngetutke piye to carane pemberangkatan jenazah model Mekah. Ora sanduduk nduk kono kuwi wong wis kaya jedingan pirang-pirang ewu ngono. Ora sanduduk. Ora, tapi ora sang ngirim pirang-pirang ngkus ngono. Modele ngene dhewe. Wong 50 ngono lho apa 70 ngkus. Mau wong 50. Nah iya. Kok nganti? Lah kok mbok menawa kurang wareg nggo tandu. Ana. Ana sang ngono kuwi. Lah iki iso ora kok dadak nganggo kaya ngene dhewe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Azan ngagunut. Ora katik. Nang ngene dhewe ndak dadi tekin barang. Kang Dulah salam, pamane lho, pamane. Oke, saiki wis sedo ninggalake alam donya pindah nang alam barzah. Sakwise komodo tasiyah nyobali kowe bakal tekani malaikat loro mungkar nangkir kang tugas sakit dening Gusti Allah supaya nakoni wong kang nang kubur. Kowe aja geter aja wedi, jalan kuwi ya umat Gusti Allah. Lho. Lagi sing ning jero kuburan diomongi apa ya krungu dibacok ndase sambat tok. Ora sambat. Ora sambat, jumuk tase cilik ya ora sambat. Uang mudin kok nekin ini jatine sing diomongi pada sing urip-urip sing doning kuburan kuwi ta. Asline kuwi nduk. Mula gelem takziah, gelem layat kok tekan kuburan. Kuwi paling ora duwe wedi karo Gusti Allah. Duwe wedi karo Gusti Allah. Aku iki besok nek samongso mati kira-kira dosaku iki kira-kira oleh pangapura utawa ora. Dosa apa, Dek? Lainnya tuh ti dua esin dan dua yoga. Masa? Nai karena ibumu tu. Esin dan nak bayar 500 turu cawing gunungnya kelaru. Longono telung atas saya. Longono telung atas sing rontal. Angin mui orang bajing ngono kui. Tambah wis dilebokne ni amplop, kata amplop wis dikelen dadak nyuwek nek wis dosa lho nduk. Sing ngendang tak wehi 350. Lho ngundang kleru keling 100 ae. Ora kok kleru keling omene wayange beda, dak mesti metu Bambangan iki ora. Bambangan nggih budalan iki sing budalane sing kentuk. Lah sebelum teroko ya kuwi sing budalane kuwi. Lah iya. Kuwi. Saya nalika aku dadi lurah. Kuwi aku tau krasa dosa gedhe sing kira-kira mbuh di ngapura mbuh ora karo Gusti Allah. Dosa apa kuwi? Ngowahi status. Lah kira ngondol. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Nadzubillah min dalik. Kaji ping pindho iso ngondol kira sak. Dudu kuwi. Apa? Ngomahi status. Sapa? Aku panggah kelingan. Jenenge Jarmi. Pak Lurah? Apa Nduk? Nyuwun KTP. Lah KTP mu jek urip ngono lho. Anu nyuwun iki jenenge diganti Jarmi ta?
Nggih, ganti apa? Luciana. Lah nyapa dadak diganti? Lah niki mengki mboten anu, mboten gaul. Lah kok dijeneni jarmi karo bapakmu enek maknane lho, Nduk. Dijawab piye? Pokoke ganti. Mestine jarmi dadi bocah sing wajar, dadi bocah sing gemi mestine ngono karo bapakmu. Mboten maklurah pokoke Luciana. Sak ganti Luciana. Dosa siji. Umure njaluk diowahi. Umuripun Pak Lurah, umur 28 ta? Nggih. Nyuwun dipun ganti nek mboten 19 nggih 21. Iki kan nomor dulure ta iki. Nek ora 19 21. 20 ya, Nduk. Nggih pun mboten napa-napa. Sing keri dhewe. Pak statuse penyane wae. Lha ngopo wae piye? Penyan ganti perawan. Mi. Yo nyang mburi kantor rak dondomi dhewe. Raimu nggih pajak rung lunas iki njaluk perawan kowe mere bojone sugeng aku kelingan nggih lha nganti kowe terus njajal ta kowe le nikah aku biyen ya nunggoni Pak Mudin ya ning kono KUA ya ning kono Gusti Allah ora kasat mripat ya nyekseni lah kok saiki diganti perawan sing dosa proyek aku minggat to aduh Pak Raimu nah wegel pajak yo ora lunas-lunas camat yo kenyeh panganjenani lha kuwi lha kok kono genter nesu Pak Lurah sampe lek rakyate wareg napa mboten demen niki kula mengke nek nganti mboten perawan enten mriko nggih nyambut gawe angel enten Hongkong duka nek sampean demen nek rakyate kaliren ngene aku yo bingung to kami tua tak celuk wah iki piye wae lho mong dadene perawan mawon kanthi mipane yo kentok pisan nak bareng nak suluh-suluhi malah kami tua wis oleh ukeh. Kok bojone sugeng kuwi. Matane tenan. Tese oleh ukeh iki oleh duit pirang-pirang wong sing duwe dusun kami tuane sing digoni jarmi kuwi ngekekne ya ora gelem mergo ya kuwi status kon ngowahi sida perawan ngene ya. Nganti saiki tansah ketok-ketok ning netra. Mula aku ditimbali sowan panjenenging Pak Digutoyo barang iki sowan iki nak kedah-kedahe lek aku kepengin budidaya nglebur dosa ora ketang sak propirane. Iya. Nyambung pas seduluran. Wis dibacutke. Dadine ora perlu diadani ning Mekah. Ora. Langsung dikubur langsung. Ning ya ngono Nduk, adate ora padha. Adat Mekah nek dicakne ning kene geger. Kok iso? Jenazah iki lek wis dikubur, engko setahune didudah. Bareng didudah iki tulang belulange diadahi truk diserok ngono tercemplung ning segara. Ning kene apa iso? Ajab. Mergo luwangan iki engko nggih gentenan karo wong liya. Ngono. Rasah nduduk. Gak. Wong tak tutne ya yahine iki ngubur wong 6 iki ndak nganti 5 menit. Luar biasa. Nah, mula budayane tetep budayane wong Jawa, dadi wong Jawa payunge agama pungkasan. Lho, enek secara total tas apa iso awake dhewe? Conto saiki. Conto. Enek wong lanang karo wong wedok, bojo lanang bojo wedok, bojo wedok mati. Ya, bojo wedok mati. Terus saurungi sing wedok mau dibudal nih sing lanang terus nikah nih le nikah nih sandinge mayite sing wedok jajal upama ta dicak nih nih Mbak Sri apa iso ngono kuwi praya mesti bengok ra nyebut cepet nolawang padang bulan ing pesisir Banyuwangi padang bulan ing pesisir Banyuwangi kinclong kinclong padang bulan ing pesisir Banyuwangi padang bulan
Sampak Menyuro. Hei, tanah! Oh, weh! Sing duwe selametan wong mati ya wong-wong Jawa. Wong Jawa. Lah. Eneng aliran sing aliran ya ora kena diluputke wong pancen kuwi aliran. Duwe kapercayaan sing kapercayane pancen ngono. Wong kesedan kuwi lek nganti sing padha takziah, sing padha rakyat kuwi diwehi dahar, kuwi hukume karom, ngono kuwi ana, Ndo. Ya jal, kuwi nek dicakne ning Bang Sri apa jalan? Bali neh ora u. Lah sing diarani kesedan terus nyaosi daharan kuwi pancen ngono ya ora kena disalahne wong mergo pancen kuwi sedekah. Apa kang dadi pamriye? Pamriye iki mengko nek wong-wong sing padha rawuh kuwi mau dicaosi dahar unjukan, mau tidak mau mesti melu ndedonga. Nyuwun nyangersani Gusti Allah, muga-muga sing sedo kuwi mau pinaringana papan minulya tinebena siksa kubur, siksa neraka. Jajal lek wis ngene iki sapa nyalahne wong sedako? Sing duwe telung dinanan barang kuwi wong Jawa. Lah sing condong Nduk, biasane sing condong karo adat istiadat Jawa kuwi Nahdlatul Ulama NU. NU kuwi nek dakwah medang miring cara tembunge kendal kenek iwake aja butek banyune. Wonge gelem mlebu Islam ning ora kudu ditatoni atine. Iya. NU ora ngono. NU barangnya apa ngaromne wong ngerokok? Ora. NU. Bahkan NU kok sok balen. Lah kuwi engko lek ora ngerokok ndak iso nabuh. Lho. Guru ngaji ya enek nek ora karo ngerokok ora iso mulang ngaji. Lah iki malah rugi nah. Santrine nah, sing kerugen lek wekasane. Mula kesangku nek ndelok kuwi ngerokok hukume malah wajib. Nek sing kan ngerokok mesti duwemen ngene. Kejaba nek bar ngerokok mudhar iki ya. Haram. Oh. NU modele ngono. Modele medang miring. Iki tinemune sewindu. Pengetan sewindu ingkang wis murut ing kasedan jati nun iki panjenengan Kanjeng Eyang Sadikrama. Wis sowan ngayunan. Sing diarani sedo lak pisahe raga karo sukma. Iya. Raga balik marang panggoning bumi, sukmane transit ana ing alam barja. Kawruhana sejati ning urip, urip iku ning alam donya ngibarate mampir ngombe. Bebasan manuh mabur oncat saking kurungan neke. Nek ya ora nutut suaramu nek karo anak-anakmu. Cengkoke lak ora kalah. Cengkok. Lah iya cengkok. Lah iya. Lah iya Raja. Ya aku pamer kok ora. Aku iki calangan iki pancen adoh-adoh, Nduk. Oh, Malang, Kalimantan. Adoh gange. Adoh gange. Ke tanggal 29 Desember mayang yakiki. Aku mbatin, aku kelingan ora mayang. Lah iya pak gawar karo lirak. Iya tak, ngibarat mana uncat sing kurungan iki. Pun dipencokan benjang ya kongsi kalero. Bebasan wong lunga sonjon jan sinanjan ora wurung bakal mulai. Angel, le ninting itu yang angel.
mulai mulamu lenyo. Ana tangis layung layung hati hati yo. Aja butek banyune kuwi modele Nahdlatul Ulama dalam rangka dakwah agamane pangeran. Dakwah ki ajak-ajak. Bedane dakwah karo perintah. Beda banget to, Dak? Bedane. Nek perintah ya harus dilaksanakan. Nek dakwah ki upama ora ya ora masalah. Contoh. Tau ya ndelok wayang? Nanti lho, Pak Kutoyo. Sapa dalange? Mbuh belajaran kok. Digebyakne ning kono. Teh boyokku loino iram lho sing ndelok dhewe. I ora oleh kok wekasane dianto dipaksa-paksa. Kuwi dakwah-dakwah aja-aja. Contone ngejak nyang ibadah. Kuwi gelem alhamdulillah, ora gelem ora kena dipaksa. Bedane ngono kuwi. Enggak kuwi NU dhewe kuwi nggon kuwi pancen nulat waliullah. Wali. Wali songo kuwi jarene. Kuwi sing ngebarke agama Islam ning tanah Jawa. Antara liya mak sing rada apal sejarahe, Jeng Sunan Derajat. Raden Qasim. Pesareane Nopaciran Sedayu Lamongan. Itulah konon sing ngarang tembang pangkur saka tembung pangudi isine Al-Qur'an nek disingkat pangkur wong Bang Sri kesuwen muni pangkur pangudi isine Al-Qur'an pangkur lomba wis jaman Enjeng Sunan Derajat wis ana ning giring yang perkara ngibadah. Contone kembang-kembang turi mekere ing wanci bengi aja lali manembah kang maha suci lha genah to iki alo bapak rino wengi limang wanci ora keri sak subuh dhuwur asar maghrib sinden iki jane asline ya mubalighah sinden mubalighah tegese tukang dakwah Nadianto Putri kok iso lho ibu-ibu aja kok sepelek nggih ibu-ibu ya di antara penyanyi Ibu Winarti, Ibu Kati, Ibu Yatmi, Ibu Nur Hayati iki ya mubalighah contone iman lah miringe tembung iman dadi maneman nah jadi iman terus ngelekke jalali lo lo titena no angger sinden medhi salat alhamdulillah ngene ya maneman iman
Bukati anggitmu ya sholat. Masa? Lek kelingan. Kok ngenteni lho, wong sholat ki intine aku tunggon eling. Oh iya, Raden Kosim. Gawe pangkur, duwe gamelan tinggalane panjenengane sing jenenge gamelan Kiai Singomengkok. Mulai nek piyantun Bang Sri kapinujan ziarah Mali Songo, kok tek-tekan paciran. Engko tindak nyang museum mesti sih nemu pilihan gender walaupun kari telu wa piro kae. Terus rancakan bunang isih ana, rancakan gambang isih ana. Heeh. Sing arep tak takokne iki ngene. Apa? Kok iso wong santri kiai karo seni malih gedhing iki sebabe piye? Kuwi sing ninggali penjajah. Kok iso penjajah? Penjajah londo prenyawang. Ki lek wong seni karo kiai dadi siji angel aku ngrebut Nusantara. Akhire dipecah. Le mecah piye? Le mecah diteri umbin-umbinan. Lah bareng wong ngombe iki lho ayo nggih anget-anget guyupi. Ayo lah sak sloki. Ayo. Wis. Le jogete bareng iki. Asli tayub iki jogete ora ninggalke iki lho. Bunder kepleng, keplengi rasa, gemblengi pikir, orang yang sing sembah kecepatannya Gusti Allah. Lah, bareng lontor itu kok bunder itu dianggap mubadir, itu isloki. Isloki gelas cilik. Akhirnya sing darani londo berhasil, mergo kiai santri malih rademen, lho ini seni malih ngombe. Waduh, kayak gue kemarin sing darani arak gue karom, sing ngombe ya dosa, sing nyugatak nih ya dosa. Gue bareng mendem tenang, ngembang pangkur ya seloyo. Rucok petes di wangan si nambi ngeses. Oh, ini sing megel nih, kelak konangan pemuda Mbang Sri mesti dibal gak sih? Urung wis dadak anaknya nangis, ini tembang pijil. Sing megel ni halo bapak. Halo bapak, balung iwak keri-keri mandar penak. Layak para kiai, para santri malah aduh karo seni. Bibite saka kuwi sing mecah pancen bangsa kompeni. Kowe ngerti apa sebabe mudin karo tembang kok ya gething. Karo tembang gething apa meneh kok nanggap wayang masa sudi ya. Mudin. Krono enek tembang sing melecehkan asmane Mudin. Masa? Heeh. Wong tuwa-tuwa mesti apal iki. Pakde Salam, Pakde Samsuareng mesti apal iki. Kuit-kuit gembul opodang Cina bangkit numpak sepeda jeruk keprok sikar menjalin nyonyah mondok dikawin Mudin dengan ngono kuwi. Mulane racake ora mblitar ora ngawi sing darane Mudin iki karo tembang iki legeting mergo ada tembang yang melecehkan panjenengane. Wah, luar biasa. Aku donyong klang tum taan sang panji. Ambengi ngemoko. Yo. Malik pelok barang mas. Yo. Ciblon kutut manggung mas mantap. Udah
teng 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 teng. Oh, gedang tak gedang de, ketak ketung de, ketak tung. Tut manggung. Iya. Selawas-selawasan lain deh. Mangga bu, bu Win ginderek, bu Kati ginderek, Mbak Yatmi ginderek, Mbak Nurhayati ginderek. Mangga. Ben. Saking inggil bu. Nana. Lalu yo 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 ayo hai ngagungan kersa ya dalang. Heeh. Mula sing senggak ora mung nggon ngarep kelir mbuli kelir barang ya katut kompak lho. Eh iya. Suwal cilik kompak ya. Wah iya. Dalang tuwa ngono iki pantes ae, Kak. Mesak Mas Alek ya ora pantes lho, saru. Sapa? Mas Alek. Baga. Mangga Bu, kula aturi mundhut wangsalan sing kelangenan jenengan. Wong sinden ki di kelangenan dewi-dewi ndu dalam rangka wangsalan. Wangsalan iki. Dewa tirta pamane. Ana. Pantae mung nendra ngono ya ana. Kuwi apa to kuwi? Kuwi bedhekan ndu. Dewa tirta. Dewa tirta kuwi Sang Hyang Baruna. Pantaya mungunindro Nguga Protaruna panggah Bunegoro Ngana ki Ana Nih simpen tuh etu ambian ki Ya enak punuk dada Ramaku dewe Tangare para wanita Ya mas terus ku mantil Pulang kuruk e wong tuwa Ngana ki Bian Simpen bian ki ngana Lumbel. Kok enggak tangkepane sing kremenane jenengan. Riris arga.
iki saput tanganmu ganda roh kanggo apeku. Tulung pungkasanipun Bu Yatmi. Nano nano. Spontanitas. Ya. Saka Slendro udah nyongklang. Iya. Kuwi mijil iki nduk tibae. Masa? Mijil. Kudu nyongklang. Lah cangkep ana do biyong ban nek pas. Do biyong ban wae ya apa iki? Rembulan bos ngayom dan seterusnya. Suwargi Pak Narto iki luar biasa. Tenan. Condong raos sih sebagian besar kerawitane saka Ngawi. Kok iso? Iso. Mligine Dunggalar. Lere Pakde iki. Kula nyuwun tulung jan asta meki pun Pakde. Nggih. Monggo. Kula dinyen mriksa. Kedunggalar iki pundi saking-saking mriki aranipun Pakde? Kedunggalar ngaler. Ngaler nggih. Sedo wayah ngidul. Oh, mereka nggih. Kan serius. Wong swargi. Kinarto sabda menika krawitanipun rumiyin kantun-kantun asring ndak Blitar dateng Pak Haji Sukarji. Injih. Kados dene Pak Koyo niku hidung gelar nggih. Ning sampun swargi. Kang Kliwon. Injih. Niku nggih tasih sugeng. Sampun sawargi. Loh, loh, loh. Oh, nggih, nggih, nggih. Kang Parno niku Swargi. Dereng tase. Oh, alhamdulillah. Nggih, nggih, nggih. Lah nggih. Pripun-pripun, Pak Di? Pripun? Suasana dalu menika kados pundi? Walaupun kenek dayane keruban Gunung Kelut. Mbah Sri senajan to kekesangles nanging parandene redine dalu menika Bapak Kudoyo ngengeti sewindunan. Oh iya. Murutipun sawargi yang sodikromo. Kaporo kabar hingga ngeparang asto Romo Haji Sukron Suwondo poro dalang-dalang sami sowan. Sami rawuh. Sami rawuh. Aku nganti lari. Jenen asmane sinten? Apa nganti lari? Romo Sukron ini balik kulo Pak Poh lah kulo leh matur piye iki. Mbah sakne anak kulo, oh. Mas Kangke, Mas Ayak kan. Ya pasti ya Mas lah nggih. Kulo Rosid. Di dalem wonten pundi, Mas? Dalem? Dalem wonten pundi? Wali Kukun. Iki kelingan Wali Kukun nggih. Wali Kukun nanti nggih. Ngerambi bareng nika nggih. Iji. Iya, alhamdulillah kula mayang mereka diurak cah mendem. Menika wonten
Gedoro. Napa nggih? Kula kemutan ki perang apa lagu? Perang ora perang tak ora arek. Soampak perang meleh. Perang apa lagu? Perang neh, perang niko. Kula ningali. Masa kula dugi griya dobel lak dene. Masalah ye. Ning kula piyambak anu marose memberikan apresiasi yang luar biasa. Injih. Bahwa ngawi ya khusus ing sampun nate kula sowan dateng ngrambi nika ora sejatine cepoko nika wo berarti pemuda mriki iki karo wayang geget banget. Mboten kok lagune ning wayangane. Namung kula sing urung iso nanggapi kurang jerambai kalian kawontenan mriku kudune survei luwih dhisik. Kene iki senengane apa modele piye kudune ngoten niku sing lepat kula. Padatan nggih mboten niku. Oh mboten nggih. Mboten. Padatan mboten. Ning wonten Mas Rasid jenengan kula caosi preso. Nggih. Ngawi niku panggah kula pamerke dugi pundi-pundi Mas yo Nganjuk Kediri, Mas yo Malang pisan nggih. Kula mamerke dalam rangka guyupe para brayat dalan, guyupe kadang dalan. Nggih. Mlitar mboten kira cethuk model kados nini dalu menika. Langu-langu menyanipun Bapak Butoyo piyambak ingkang mangku gati ngaten. Mboten nate dalange gelem kumpul. Angel. Pokoke nglumpukke dalang niku padha karo barisne ula. Leres niku. Iso barisne ula ya padha karo iso ngumpuli dalang. Natkalanipun pemadi menika dipun pangarasani para dalang-dalang tur dalang sepuh niku morak-marik. Bareng sak menika-menika ketepa pepadi tasik enem ganteng lo malah nemen nolik. Oh sama-sama ceng muni sampean lo raku lo dalang menawa senes mas ketuani pun pepadi Dimas Rudi. Oh alhamdulillah nge. Suatu saat niku nge sok wonten dalang individu jadi ketua pepadi contoh niku lo kula nate rong periode berarti 16 tahun. Niku ki nate kula mboten kok ngurusi pepadi. Lah kula kan dipoyoki karo kanca-kanca. Anu ya Mas, pepadi sane kumpul nek kanca dalang mati ngono. Pek mrene nglarakne ati to. Mergo nek kanca dalang mati kan malih dalang-dalang do layat. Kula niku wah masyaallah, mila lajeng kula nyuwun kendel. Lajeng yang ngasta nek Blitar niku malah dudu dalang, pendemen, pecinta wayang. Sami nggih. Sami. Ini kok akhirnya saged melampah. Namung natkalanipun rumiyin menika kegiatan saking Bapak Bupati nggih. 2 bulan sekali bakti sosial pepadi sekabupaten Ngawi. Ning nggih eloke nggih niku. Dados setahun ngateno duwite pun dijaluk riyin. Di punduti kangge pagelaran. Nggih ya. Nah nggih. Lah nggih. Bareng wanci bakti sosial padi niku duwite pun tek terus mboten donyang. Nggih, lumrah kemawon pancen ya. Jer Basuki mawa beya kiprahipun sing diarani organisasi lak mboten lepas saka dana. Niki kula sangat mboten kok dupeh kula sowan Pak Dikutoyo nika mboten. Jenengan nek prisa saya ngetan niku saya terenyuh. Sak niki etan niku wonten dalang niku sing nggo penonton dhewe. Penonton dhewe sak trek ngoten. Golek dalange jejer ngoten niku tilem. Golek lekas gitar muni mak jureng ngoten mulak gerutuk. Wong tuwek kok randang alis saged kepidek ndhase. Mriki nggih ngaten menika. Lho lho. Mila Kangjeng Rama Gutoyo menika pun wastani dalang sepuh parantini menawi natkelani pun tasik ngasto iji wonten campur sari ini pun lho wonten apa no monggo monggo saiki gak lek monggo wanya yo mas mantep dewi sing dadi undirane pekoro mbiyen kak ning nak lajeng overdosis nek wonten Blitaran wonten namung pekoro niku wonten ngoten limbukan ngoten pun malah rame mboten lho separo melu surak sing separo teng warung. Nggih. Warung niki nggih gawane dalange niku Pak Rosin.
Jadi niki Blitar nek wayangan iki telung truk, sak truk gamelan, sak truk penonton, sak truk niku warung. Lah niku mengke sak bagian niku enten sing enten warung enten enak wong teko be. Dalang niki soe iki, Mas. Duh, kasmane sinten napa sinten kula ngene. Napa gondoku narpa napa sinten. Niki rumaos kula kok jian enten pundi nggen kula ningali kok ruame. Mongko niki asline ya gawane dalang niku. Duka niku le ngarani pripun ngoten niku. Menggah panjenengan kados pundi? Saran masukan kangge kanca dalang. Monggo Pak De. Apa ya kudu dalangi nggawa combe ngoten niku? Kudu nggawa penonton. Niki sawetara rada lumrah mriku niku. Tambah nek niki le mayang ning ngene saingane. Niku saged kula nate ngitung niku 6 truk niku khusus momot penonton. Katik penonton siji ini diupahi nyatus-nyatus. Kayak sak truk niku wong suwidak. Suwidak ping 6. Niki tanggapane pira kula takokne tanggapane 6 juta setengah. Jawi po. Pak Dene Deng Putri keparing-keparing saran masukan mumung niki kanca-kanca dalang generasi penerus taksih jangkep kudune piye apike piye. Nggih nyuwun sewu Mas Haji. Mboten kalih bujange niki Mas Haji mawon. Nggih pun monggo sak sengesanipun. Panjenenganipun pegelaran dalu menika elok awet pegelaran ingkang sampun-sampun mboten kados dalu menika. Dados Pak Gotoyono mboten mongko mboten ngaturi undangan nggih mboten ning nyatanipun menika jangkep warga pepadi Kabupaten Ngawi jangkep sami kepareng rawuh. Alhamdulillah. Mula langkung menika saking Sragen. Lho, Sragen? Anu Mas Mas Bowo nggih rawuh. Nggih. Niku pun bedah Blitar etan niku. Wah, nggih. Mas Bowo nggih. Agemane cemeng, rekmane dawa, dasare priyayi ini yang ganteng. Ning namung adakanipun ganteng meneng nggih nyamaraken lho, Mas. Oh, mboten. Adakanipun ngaten meneh mriki. Nek mriku duga kula mboten ngaten. Sumbut to. Mas Bowo rekmane panjang bagus sumbut njajar rambutnya dingu salam. Halah. Ha nggih. Menika ingkang putra Mas Kangko nggih. Sami dugi. Pareng nggih. Sanyu meni sampun kula ajeng-ajeng sak dangunipun ngantari mboten gesang nggih mboten panggih. Lah inggih ta sami nggih mawon. Syukur. Mboten nginten nek ngantari maut dados. Lah maut. Inggih. Pancenipun nun sewu mboten teges kula menika ngalembono kalian Pak Gotoyo mboten tupeh menika dalang gemblakan kula mboten. Iya, Mairil. Mboten teges kula menika ngalembono Mas Haji. Pancenipun Pak Gotoyo menika sampun saged menapa menika lenggah wonten kasepuan ketitik para warga pedalangan sami ngiblat dhateng Pak Gotoyo sedayanipun Mas sedayanipun dados kados Pak Gotoyo nggih mboten kecacat mboten kecicil samudayanipun sarwi jangkep ngaten nggih pekeliranipun nggih sae dasaripun sabetipun inggih trampil. Tur miturut ujaring wong pinter, mboten kok para pinter ning ujaring wong pinter. Pak Gotoyono kalebet dalang sejati. Dalang sejati no dalang sing wis duwe gong wayang. Ngoten niku. Wah, sareng wonten tembung ngaten menika. Lah keronto-ronto Mas kene. Sestu, kek kula niku bilung ora duwe lho. Mestinipun mboten ngaden menawi saking pangertosan kula dalang sejati menika nggih dalang ingkang netepi dhateng sesanggemaning dalang. Arepa dialono dalang sejati nek gong wayang ora dibayari sinten diutang ya go diutang kuwi ya ora dalang sejati ya dalang bajingan ngoten mawon. Lah sareng wonten tembung ngaten kok nelongso Mas kula. Saestu. Ning saestu menika para kadang-kadang dalang para warga pepadi jangkep menika. Alhamdulillah. Nggih, nggih, nggih. Nggih pancenipun nun sewu Kabupaten Ngawi menika ingkang pinanggih sepuh menika nggih namung kalian kula Pak Gotoyo kalian
Pakde Salam. Terus tiang tiga no ketinggal wonten tembung loro-loro ning ngatunggal, telu-telu ning ngakumpul. Saestu Mas. Nggih. Wong tiang tiga no teng pundi-pundi nggih runtang-runtung. Mangan niku mawon nggih sakjang dipuluk wong telu. Wong dek ben niku golek jeruk niku jeruk sitok niku dipangan wong telu nggih. Nggih. Saking sing dhisik dhewe nggih Pak Gutoyo niku kek nek mangan niku buwetahe mboten elok. Bentang genten jerik. Nggih. Nggih, nyuwun sewu panjenenganipun menika jam elok dalu menika. Elok. Lah menika Mas Mas Haji. Nggih. Wonten sisih kering panjenengan menika, menika lari-lari menika dalang sedaya. Dalang alit menika. Alhamdulillah. Wadah. Iki mbok menawi panjenenganipun nggih saged to lestantun, saged to lestari Kabupaten Ngawi menika anggenipun tansah ngembangaken ngrembakaken budaya pewayangan utamipun ing bab pedalangan. Berkah pangestunipun Mas Haji nggih saged to sayu rukun, saged manunggal ing ngantosipun pepadi Kabupaten Ngawi. Amin. Perlu menih dipun aturaken lancaran pepadi, monggo. Monggo. Kangge patuladan lancaran pepadi, monggo. Lah iki lagi ngaten lho, Bapak. Wonten ingkang anu muka dimahi jarang pidato. Lancaran pepadi. Nggih, menika Kabupaten Ngawi. Nggih, menika anggitanipun Mas Sungkono. Lah nggih. Mas Sungkono. Monggo Mas. Do carita. Mas, nggih, Mas Manto mundur sak watara. Monggo. Kendhangipun nyasta. Lancaran pepadi. Nggih, nyemangatake men saya supeket taline pas seduluran. Larasipun slendro padhep niku. Slendro. Nggih, dipun bawani Mbak Yatmi. Dipun bawani pun. Oh, wonten bawanipun. Nun. Monggo kepal. Dipun bawani sinten mawon niku? Nggih. Nah, Mas Sungkono nggih wonten kok dadi. Mangga. Bapak ini botol. Selindro pada pinten ya Mas? Pada 6. Pepadi ing wengkon Ngawi. Wah mani ngeten. Kuyup rukun nunggal cipta. Nunggal setya sak setyane. Mudhak kelawan prawreda. Kuyup karya santosa. Pepadi angambar arum temah Ngawi terus ngumandang pamane lan kula mboten roh. Maga Konguti majune kabudayan yang kuyung program negara ayo konto manunggal lahir batin jaya jaya pepadi Indonesia. Dalang gayo ka
mugo nguti majune kabudayan nyeng kuyung program menagara ayo kanca manunggal lahir batin jaya jaya pepadi Indonesia luar biasa lancaran pepadi ayo sing elek malah bawane mau masa hebat hebat malah bawane ditemui lenggih jan hebat lenggih niki kula mboten kendel-kendel bapak anggen kula pamer wonten daerah pundi-pundi sing kula sowani persatuan panunggali rasa mligine para brayat dalang nggih kula pun nate matur nadyan wonten Solo ngetan-ngetan iki wonten sing modele niku menjatuhkan kanca tunggal profesi contoh pamane mriki Pak Di salam kali Pak Di Samsu. Iki kontras. Mulai Pak Di Samsu ki sing ngasto, Pak Di salam kuwi kan duwe grup ngono enek wong 15 apa 19 ngono, kuwi kon moro kon ngisro. Lucu bareng kabeh kon muni orang guyu. Iki kedadean tenan lho. Sabetan nganti kumitir kaya akrobat ngoni orang gumun lah dalang lah sandak ngono ki ora bingung lekas cerita wis kentang dangdut Dewi nek ora ndang diladeni nanti pilih mindali bunang induk bunang kuwi dicandak cah papat nyeng ngono ga mubeng la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ngulon nganti tekan kantor desa kono yagane ra wani ngelekne tonyo raine ngelekne wong wis mendem tekan semono sadise enek-enek sing rada anu ngono ki ning ya kok iya ya kira-kira kanca ngawi tegel ora nggawa penari ular. Penari ular. Heeh, iringane India ngono kae. Ulane pira kaya enek loro sitok biasa sak kentol enekne sing sak pupu. Wedi. Lah ngono kuwi wong ya demen to. Ya sak urunge jejer ngono wis tari ular. Lah kok capo bareng ula wis dilebokne nyang kotaan le nutup ndak patek rasa lah ula ki mak anu mak cungulno metu merambat nyang ngene blek ngene dalange mencolot tekan sanding salon kono lah kok capo jarike kecantol nggen ganti lan keprak kuwi atine nganggo sewal cekak ngene lagi gigik lakon apa ha golek panganan sak badukan wangi nggawa ula barang apa ulane dhewe wis ndak galak nganti tekan semono. Lek golek pengaruh tekan semono. Wih, mula kang saka iku guyub rukune para brayat pepadi ngawi nduk bener-bener dadi pancadan. Utawa memberikan sugesti nyang awake dhewe ngatasi dalang melitar modele ngono. Ngene dhewe ora enak dalang mayang terus dalang-dalang do nyemangati ora ana. Enekne ning warung. Ngono iki ngelokne. Sulukane ngoten kleru. Suluhan pertama kali pada beriban gue leng-leng ramyane kang banyak penak dewi ngoten niku kulon galak ngoten pundi lah ngono iki malah kok jadi ning warung nganti kok ngono ya guyub rukun manunggal lahir batin dalang bocah iya generasi wengkon ngawi sabetane bergas patut lamun dadi kanthi anganti wayang kulit ing pengajap saya arum mligine nak Mas Reza calon bakal dadi ape
Yoko buta sinambung si den yo buta pas sak sinom balenono ndak iso lekan balene nan wadine ning kene kisruh ndek kan balene Kae wa aku ngintari kak ngono mirake cer berasih kabur tandoro sobora lah denawi Grosro sumbara lindu getara bumi konjing kumaludok kuntur kayato umop kang danin di lumimba penyukum ambang wani wani tupu sang Wisnu Bathara Arzo ngelabur bumi Tuhu sang Wisnu Bathara Arzo ngelabur bumi Apa jenengmu ngendi omahmu piro umurmu apa agamamu Rantang aku tak ilangi caga indasmu Meleo meripatmu rungono gobokmu Hitan nyandak mati Nesu nesu kita gagah asli ini kue budek Lu singarani budek ramung kue Angger wong Ayo asli ini jebol iki Guneman karaku seru bay Elo seru bay Iya Nah dan ora cetro sing ucap nih kelumat kelamati lambe Maksudnya duko nih kue muni ngini ngono ngini ngono Iya Santrine Syekh Subakir. Santri? Yo, santrine loro antara liya sedulurku. Sokabat wirai apa dene Barabi? Barabi aku. Ora takon jenengku. Ora. Lho, takono. Ora butuh takon jenengmu keton kowe. Perang karo aku karo jenenge kowe tekan ngomah mesti ngelamun. Timar lampu pecah torongnya awar turu ra kenah wonge pondak keten kowe